Saman kan kuwi to dibilangi Bunda gak boleh beli permen karet to. Udah sama gak beli. Piye sama? Maksud kuwi kan aku pengen Indomaret kene. Lah diolehi. Lah kenapa gak diolehi? Gak dari pusane bapak entek. Lah nanti terus anak beli. Yo no Indomaret kene ra Indomaret kene. Lah kan Kakak Aisya bilangnya mau beli kopiko, kok jadi beli permen karet? Ra diolehi no Indomaret kene. Lah sing gak ngolehi sapa? Gadain pak no pusane bapak habis no kene wis nek pusane Lah terus ngene iki nek batuk terus piye? Nek bibire sakit gara-gara mak permen. Kok gak beli ku yae, koko crunch wae. Piye kenapa? Kan beli koko crunch kan dimakan mbek susu. Ya toh? Kok beli permen karet. Dek delok bibire ngene. Dek coba to gak lek lho. Bibire cuwe lek masih ndalo. Tak cuti lho. Tak cutinya nak.